Hah? Arep ngewangi kowe dikon karo bapak. Iki ora tau nganu lho, Reng, ora sembrono lho. Iki tataane nyawa lho, mungsuhe ora menungsa lumrah, ning dewa. Ikhlas karo nyawamu, ora ikhlas sebab apa? Kowe adikku sing tak tresnani, kowe lara aku ngrasake lara, kowe mati aku ngrasake mati. Oke, Petro piye? Aku ya padha wae kon ngewangi karo kowe, Gong. Nek pancen wong loro wis siap mati, ayo maju bareng-bareng. Nek kowe kira-kira eman karo patimu, kowe tak eman terus. Kowe tak eman, Reng. Bali kono, rasa melu perang. Pokoke kowe tak nahi tanggung jawab nguripi bojo karo anakku. Nek aku mati, aku kakangku kok arep tak keke sapa? Oh iya ya wis ning aku trima melu perang kok aku ya trima melu perang. Wis, nek ngono ayo didepi wong loro. Ora usah tekan kono-kono kok diwani tekan kene. Nek iso rembuke digawe sing apik, rembuke digawe cara bedamen supaya aja nganti peperangan. Nek ora iso ya apa boleh buat ya terus. Ha iya. Ya sae-saesane awak dhewe nandingi para dewa ditrenggalani, Gong. Ah, ngono kuwi karepku. Seneng anggere seneng melu, anggere susah do minggat. Menungsa apa kowe? Ya ora usah nesu wong wis diwangi kok. Kono ganti kathok kolor, ora duwe. Kacarian putra lamun gawekasan yekawi sanggeni maya Wisnu Pratinta ong sanggeni maya Wisnu Pratinta ong wela tenan pukulun Bathara Guru ngetapake para wadyabala dewa. Monggo aku mengijen blas ora ana kancane. Gareng takon ngewangi ya ora gelem, Petro ya ora gelem. Alasane werna-werna. Oke, ora masalah. Ngopo aku wedi? Urip ya mung doyak-oyak bangplet cete mbok ya. Nggo ngopo aku urip? Esuk 2000, awan 2000, bengi 2000, sedina paling ora 15 Nang nganti aku ora tak waneni Semar nganti nyembah ning ngarepe Bathara Guru isin aku. Semar wis crita dhewe bapak iki kakangne Bathara Guru. Ya bener Bathara Guru ki dewaning para dewa. Nek ora terus wiyah-wiyah kaya ngono kuwi karo kakangne, blas ora duwe tata krama. Gong. Apa wae? Hah? Arep ngewangi kowe dikon karo bapak. Iki ora tau nganu lho, Reng, ora sembrono lho. Iki tataane nyawa lho, mungsuhe ora menungsa lumrah, ning dewa. Ikhlas karo nyawamu, ora ikhlas sebab apa? Kowe adikku sing tak tresnani, kowe lara aku ngrasake lara, kowe mati aku ngrasake mati. Oke, Petro piye? Aku ya padha wae kon ngewangi karo kowe, Gong. Nek pancen wong loro wis siap mati, ayo maju bareng-bareng. Nek kowe kira-kira eman karo patimu, kowe tak eman terus. Kowe tak eman, Reng. Bali kono, rasa melu perang. Pokoke kowe tak nahi tanggung jawab nguripi bojo karo anakku. Nek aku mati, aku kakangku kok arep tak keke sapa? Oh iya ya wis ning aku trima melu perang kok aku ya trima melu perang. Wis, nek ngono ayo didepi wong loro. Ora usah tekan kono-kono kok diwani tekan kene. Nek iso rembuke digawe sing apik, rembuke digawe cara bedamen supaya aja nganti peperangan. Nek ora iso ya apa boleh buat ya terus. Ha iya. Ya sae-saesane awak dhewe nandingi para dewa ditrenggalani, Gong. Ah, ngono kuwi karepku. Seneng anggere seneng melu, anggere susah do minggat. Menungsa apa kowe? Ya ora usah nesu wong wis diwangi kok. Kono ganti kathok kolor, ora duwe. Wis ngono kuwi wae, aku ora kreatif kok kowe. Aku gawe kathok kolor nek gelut men gerakane iki lincah. Waduh. Gerakane lincah kaya iso apa wae, Gong ora. Dintane kene sapa ngetok ngewangi Bathara Guru dewa sapa wae. Rasa do mundur. Ha Reng? Ha iya. Petro ya rasa mundur, rasa. Kowe do maju, Petro maju. Heeh. Aku tak mundur. Aku tak mundur ora. Guru Reng wis sing kleper kan lho.
Dewa ki do mabur ya. Ah iya ya ampuh kok doan. Amedhe engko tekan kene dinteni kene wae le. Heeh, adepane le. Wah. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Runang kono magawe gelarira wang sapa iki to? Aku ora pati apal nek karo dewa-dewa takoni wae. Nuwun sewu Mas sampean dewa? Iya, ulun dewa. Oh, dewa kok, Tru? Ah iya. Sapa asmane? Takon ngaran ulun. Bagong Waspadakna, ulun Bathara Indra. Kowe bintang film. Lho. Kok bintang film ya? Kae Dono Kasina Indra ae. Udu. Ora nggon film iki Bathara Indra. Bathara Indra, putra pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Wah, edan. Wis gedhe anake. Iya. Sing mburi sapa? Aku Yamadipati, Bagong. Hah? Yamadipati. Tukang apa, Dewa? Tukang jabut nyawa. Wah, ngati-ati, Truk. Wis disediake malaikat gila. Nek kowe melu niat perang tenan ndek rasa wedi. Ki ana Yamadipati karo Indra. Bathara Indra. Bathara Indra. Bagong. Nun. Bapakmu nendi? Nang kono. Lho, ora basa. Sampeyan mriki butuh napa? Mboyong bapakmu. Nek aku ora entuk, kowe sing tak ajar. Nah, berarti dhewe arep gelut. Iya. Gelut kok ndak basa ki cara ngendi? Gelut ki apa anane? Arep kowe dewa terus aku ora basa karo kowe. Aku kualat apa? Apa, Ndra? Lho. Aduh, aku kok tratapan ya terus aku tak rasa melu Aku ya deg-degan ning suwe-suwe. Gong sing nanggo tata krama to. Wedi. Jire. Minggat kono. Ah, tandangane dhewe cakok nyelekutis. Nek ana sega kaya wong waras. Nek ana gawean kaya wong masuk angin. Rasa wedi. Ya wis alon-alon yo. Heeh. Terus karepmu ngopo? Bapakmu kok nyembah Rama Pukulun Bathara Guru. Terus nek nyembah kowe bakal entuk pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Ora mangan pelem ora masalah. Mang perkara pelem kok aku ngorbanke derajate wong tuaku ki. Aku anak model piye, Ndra? Aku tak takon karo kowe. Hah? Aku anak model piye? Bapakku ki ndek derajat. Arep bapakku ki wong kere, gedibal, wong melarat. Ning kae Sang Hyang Ismaya, kowe iki nek nyeluk kae Pakde, Ndra. Aku dadi kowe wani akon Pakdemu kon nyembah dlamane bapakmu. Waduh, malah muring-muring. Ngapa ya Mas Bayo ngethok jenggonmu kowe? Aduh, aja. Kok kelabang sisan kowe. Kamu arep dikelabangi kembung ae ta, Jama. Aduh, kowe tekan kene arep ngemaksa karo Bagong. Ora mungkin aku ngiklaske bapakku nyembah karo dewa. Ora mungkin. Ora entuk pelem pertangga jiwa ora apa-apa. Ora entuk Jambu Dipa Nirmala ora apa-apa. Ning bapakku tetep kajen kelingan. Kuwi ra mengigo pertikele bapakmu to, Ndra. Supaya menungso ning donya iki kabeh do nyembah karo bapakmu. Sing ora gelem nyembah iki mung bapakku tok. Mergo luwih tuwa tinimbane bapakmu. Kowe iki ya ganggong. Kowe nek nyeluk aku kudune kamas. Kamas apa? Kamas Angling Darma. Angling Darma dengkulmu melocot ora. Hah? Wong iki anake lek kok. Aku anake bapak kok. Bapakmu karo bapakmu tuwa bapakku. Kowe kudune nyeluk bapakku ki Pakde nyeluk aku kamas. Ora kok cengengesan ngono. Wila dalah. Wani karo para dewa. Sing tak wedeni apamu? Aja kok meng kowe bapakmu tak tantang kok. Kok meng kowe Ndra.
Bareng ra payu main film terus dadi dewa kowe ya. Aneh. Ayo ngejak apa? Ora minggat legandang dening tanganku. Legandang jangan legandang. Begadang jangan begadang. Macem-macem ora. Tiba tanganku ora jengkelang mati dening aku. Pangga, ayo nih, ngati-hati lho, Tru. Ya. Nek wani karo bapak iki mesti disangoni aji-aji. Kok disangoni aji-aji piye? Ora ngamati ya. Ora mati apa? Ya mau dipati arep ngantem aku ora ana apa-apa nglecak dhewe kok. Ada. Ayo mergo aku disangoni karo Bapak Semar. Mripat tambane semono ora weruh lho. Endra lah gareng nyekel sirahku ana sing ngantem wong ora ketok. Sing ngantem aku ya nyuk. Apa ro? Cangkem merah. Ngomongane sak penake dhewe ora. Ora weruh, maju kono, kandangi nek pancen wani. Siap. Lenggah kene, Mas. Ya. Truk susuhe truk kok tur ya mulai ya ngomong mulai ini percuma ini buang-buang tenaga kok iso semak diwane ampuh kaya mau ketonyo bola balik kong wih lho baduke menjoto tak gunyer mari kok iya rasa semelang aku anggere menjoto sithik ngono tak gunyer mesti kimpes kok Truk. Oh wis kulino aku. Apa? Anggere ana sing njaluk tulung lho nek ora njaluk tulung ya ora tak. Ha iya. Aku ya ngerti. Truk. Kok aku ngantem dewa gak kena. Kok iso? Lah mau ngantem nggo napa? Ah tak arah ndas. Untuk jis ngono men mudar. Ning kaya keletan sekilan ki kaya ora kena. Kuwi aji lembu sekilan. Ha? Do goblok. Do gelem nganggo aji lembu sekilan. Aku duwe tak buang kok. Lah mergane kayane kena ning kurang sekilan ta, Tru? Bojoku muring-muring. Kayane kena ning kurang sekilan ah. Tiwas mempeng aku. Terus tak buang. Kaya aji lembu sekilane dewa ya, Gong. Nek ngantem kuwi kaya ora kena. Nek aku kelingan lho jaman bapak mbiyen sok cerita. Nek kowe ketemu karo wong ampuh,
nek diantem kono nganggo aji lembu sekilan kuwi disembah sik mulai ngantem aja nggon sirah aja nggon dodo ning dodo medun kuwi ora duwe kekuatan apa-apa kene nyembah sik ngantem kene bebas sak karepmu oke kaya nggon saklar ora kejek-kejek mbok nyembah sik oke mati jeneng aku kowe padake entekmu tenagamu iso kena awake Bathara Indra meguru karo kowe. Dong, ingat, oke. Modar! Wah, sukses, sukses. Wah, modar! Ayo. Mati aku lho. Kakang Bathara Indra kena ngapa? Wedian Bagong ora aturan. Ngantem ora kena kok kaya ngerti keringkiane dewa. Diantem sak kaya ngebuh. Waduh. Mbaya diwenehi apa to apa minyak apa? Menumep apa piye? Waduh, tenan. Kae gek menungso apa ta ya? Aduh. Kakang Yama Dipati Brama jan ngati-ati lho, Ma. Bagong medeni ngantem kok dipaske nggon saklar. Waduh. Wah, mulese ora jamak-jamak. Ora ilang 3 dina. Bagong keparat ora minggat sing arep aku. Kelakon lho sapa kae wayangan dhewe? Tiban genine Bathara Brama ora gladran aja tungkang apa. Melayu dewane geni sapa ta, Tru? Bathara Brama, ha? Bathara Brama. Dewane geni? Bathara Brama. Wajan. Muja geni gedhe banget kaya aku ya, Tru. Ha wis, iki sapa sing arep nandhingi ridane Bathara Brama iki sapa coba? Ora ana to. Ha terus sampike pikir aku bingung gong nek ana wayangan kok ronggon tanting-tanting isruh-isruhi pikiran kok kene bubar wae nonton streaming ya ora ngono terus kadang ya wong ki kurang marem kok ya lah iki kene krungu ting-ting ngono kene kaya buyar pikirane
Kowe piye caramu supaya geni kae mati? Oke. Mati genine, mati. Aku kok iso-iso kanggo mlumpat blumbang. Geni nyemplung blumbang bes. Modar. Piye cerdas ta aku? Ya iwake do mati kuwi. Waduh, senane sing duwe terus wis ora apa-apa. Ngijoli ra masalah, sing penting kowe slamet. Sing penting slamet. Oke, enteno. Bromo, genimu enteno. Ora bakal wedi aku. Modal ora. Padake aku cah cerdas e. Nek nganti Bathara Brama liwat kono, apa? Upama liwat kono genine saka kono piye? Aku mlumpat rono. Blebes meneh. Oh iya. Truk. Ngopo? Kene wedi. Wah, ajar ngono. Kene iki deg-degan terus malah. Wis ana Bathara Brama arep tok kapake. Apake ya terus kowe kalah. Ampuh, ayo ampuh. Ajak gelut wae. Wah, engko aku wis males nutuki sakrar. Jeli aku. Angko jelek. Ukurane ngene dhewe padha kabeh. Ngantem aku tak rasake. Oh, semene. Ternyata Bagong aja minggat. Ayo. Tandang ngono Bathara Brama. Apa dusunmu tak bumi angus? Piye? Dusunmu bumi angus. Wah, ya mati dene. Cenanangan. Apa ngarepe blumbang kok mlayu kok banter banget. Kapokmu kapan kuwi? Kuwi ndurono kuning-kuning iki, Mas. Kene tak ratake kene. Ayo contohno ndasmu. Amo Suraprata, Jaya Prata. Wedan apa? Ayo kowe. Kan model piye kowe? Wah. Mungsuh dewa sapa-sapa jabut nyawamu modar. Ayo tangiyo kowe yen titah pengpengan tak jabut nyawane yen dobel nyawamu tangiyo. Oke semute nang kene. Wong mati kok pindah nggon. Oke semute Yom. Yom sapa? Yom Adipati. Ayo kene nek arep jabut nyawaku. Nek kowe leno pangendhamu jabut gigimu. Ora protol aja dundang Bagong. Ora bubar dewane. Aku ngamuk tenan iki. Wah! Maning jajalanan Panakawan murang tata wani gawe geger putraning Sun Marajawata Bagong Petruk Garing
ora ngulungake bapakmu, ora menehake bapakmu supaya nyembah karo Bathara Guru. Apa ingkang katon Cestri Sula kelakon ngobar dusun pring apus dina iki. Gong, calke! Calke! Sabar Gong, sabar Gong. Colke, aku nek ngamoni wis ora wedi karo sapa-sapa. Colke. Gong, sabar. Colke, grem colke ora kowe, ha? Manungsa ra tatanan. Nek aku antem ana ora apa-apa. Wis tuthuk ana. Tuthuk ana sak kemeng-kemengmu ora apa-apa. Sak mantepmu, sak puas-puasmu. Tuthuk ana. Aku ora apa-apa, Gong. Nek sadurunge kowe nutuki aku kowe tak kandhani ya wer. Ngapae? Kowe ngerti ora sing digawa Bathara Guru kaya apa ngerti ora? Drei ndasmu kowe. Kowe tak omongi ya Gong kae Cestri Sula. Ngene es, ces. Kok es? Wong beda banget adoh kuwi tak ndani. Cis kok karo es. Ah iya. Kae iki pusaka kadewatan. Kae ora ana sing wani karo pusaka kae. Kowe maju modar tenan, Tru. Aku wis ngomong karo kowe, Tru. Aku mati ikhlas, ning mati tenan. Terus nek kowe mati anak-anakmu sing ngomong sapa? Sing cilik kae lho lucu banget. Mata kok dhelek. Ana mbiyen ling meteng mikir gareng e. Dadi ora kira ning dhelek matane. Mboyo sabar. Saiki mundur sik matur karo bapak. Matur piye? Semar ki mung ora tanggung jawab. Sing marahi Bagong. Rampungno. Aku ora ngerti apa-apa. Nek padha nome tak kayang wingi-wingi ya, Tru. Karo bapak ya wani to ya. Mangkel aku. Saiki mung ngono kae isane mung ngomong nek kon temandang. Gusti iki. Kowe percaya nek bapak iki dewa? Percaya. Ampun njaluk tulung bapak. Pak Bathara Guru nggawa Cestri Sula. Ngono. Ngene bapak, aja melu-melu guru kok tegel karo anakku tak tandange. Kuwi rak kowe. Nek engko bapak beda, mbok menawa padha kowe aja ngel to. Pak. Ngono. Mir. Lho. Pak kok mir kuwi to? Pak Bathara Guru nggawa si es. Ces. Ces kok si es. Bathara Guru gawa si ces. Karo si Trisula. Ces Trisula. Ono jam berapa? Mer. Mar. Nyok. Kurang ajar ora. Ngopo? Sini. Ayo, sini. Sini. Ketiwasan, Pak. Ketiwasan ngopo? Bathara Guru nggawa Cestri Sula. Tenan ta, Tru? Kurang ngerti. Urusana dhewe. Engko linggis ora, Tru? Aja. Ngono kuwi mengan. Aku apal karo kata-katane iki apal. Ya. Kok sik dirungokke sik to ora njur bedheki. Pak. Bathara Guru nggawa Cestri Sula. Ada teh. Awes ora bakal luwih saka kowe. Lah salahe. Kowe senengane wani karo dewa. Bocah nek ora ngerti tata krama. Guru kuwi sapa? Guru kuwi sesembahaning para titah. Ana nganti guru nggawa Cestri Sula. Tandang ngono dhewe. Ya Mer ya. Mbah. Nesu. Si Maria.
Wong tua kok dicilubah. Guru nggawa apa? Guru nggawa cewek. Oh ya sing brono ora. Woi. Truk. Nek ndupak mbok wisuh sik, Truk. Lek lara iki ora ning lemahe mlebu cangkem. Ya ora apa-apa. Guru nggawa Cestisula. Ha, Pak. Penyakit gugu arepe dhewe. Anakku Wardidu karo Cestisula iki anggepe guru iki pikirane nendi? Minggir tak trajange, tak enteni kene. Kaya ngopo Bathara Guru? Apa ora kowe? Beda to karo kowe. Asemi. Iki sing aku pas senengane ngono kuwi. Iki sing piye? Aku wis ngomong dipresani penonton kowe banget. Syukur rasano. Biasane kowe ngono kuwi. Kowe iki anakku, nek aku ora tanggung jawab, sing arep tanggung jawab sapa? Mikir. Cestisula ben temancep ning wetengku. Ikhlas? Ora ikhlas ngopo? Ayo mundur. Heeh. Men gek temancep. Ha iya. Men gek Semar Mudar. Oh. Kowe mikire tekan sik, kok sik. Nek iki mati, kowe anak guru gareng entuk lemah. Oh. Cahidan ora. Ha ta? Oto-oto. Mundur. Truk. Wis iki lagi arep menyat kok. Ngatos-atos lho, Pak. Menengo. Rasa kon ngati-ati. Ya wis. Aku jane wis males ndek dadi anake Semari wis males. Cetil, pretung. Wis ngrekoso. Lho, kae Pak wis arep tekan kene. Tangane Bathara Guru murup kae. Mubiar kono, Pak. Boyo. Wah, ta Truk, sembrono ta? Waduh. Aja to kok kowe ngene. Kok sak penake dhewe tekan kene kaya ngopo? Kok nyangking Cestisula nggo ngopo? Ayo wangsulan. Arep mbok nggo ngopo? Kula badhe mejahi pun Bagong Kakang Ismaya mergi sampun ngrisak barisan dewa. Barisan dewa kok rusak mergane kula dawuh supados nyepeng Bagong. Lah kuwi entek-entekane. Lah kowe karo wong Bambung kok tok ladeni? Karo wong kok ngene kok tok ladeni? Demen kewirangan kowe tak kandhani. Lajeng sak mangke tetep Bagong kula suwun. Aja. Bagong lagar duwe gawe. Ya kuwi mbangun desa. Nanging Bagong kedah kula boyong wonten ing Kayiwangan. Adreng to kowe? Inggih. Nek kowe adreng saiki ngene wae. Bagong tak wakili. Tegesipun aku sing munggah ning Kayangan. Melu karo kowe. Nek arep tok pidana wakile aku. Iku ra digodali ngene iki. Wong sikile dheke bejek nyangkol sikilku kok. Sing darane gondeli aku. Sikile iki ngubet, sikile kan ngene. Pak, piye? Ampun sampeyan tok ning kula ya nderek. Piye? Ana sing makili loro. Gareng karo aku dadi ijole Bagong. Pak, lho ya melu lho, Pak. Petruk ya gelem. Piye, Bathara Guru? Kowe rasah. Aduh. Aku sendiri, Pak. Kowe lagi duwe gawe mbangun desa dirampungke. Mengko nek bapak kenapa-napa ning Kayangan, sapa sing tanggung jawab? Bapak ora ana, gareng ora ana, Pestra ora ana. Aku kancane sapa, Pak? Jare aku ben gek mati.
Kok tok tangisi? Bapak urung ninggal wasiat tok. Cap jempol. Tanah sekian kasihkan Bagong, ngono aku tenang. Sungan. Aku sing nglakoke melu jengkel. Oh dadi tekon kok kaya ngono. Lho, wong iki apa perlune to? Ya engko aku tak cap jempol ning matamu. Aku nesu ora jawaban kuwi. Wis payah ora. Wis aku gawanen ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Nolo garing ikhlas. Ora ikhlas dos pripun? Dos pundi kok dos pripun? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas bab napa pun. Mboten kula nabi adik kula sing tak tresnani. Gong, sak pungkurku muga-muga kelakon penjangkamu ya, Le. Oke. Dong hati-hati ya. Iya. Nek do mati ngirimi kabar. Ya. WA. Tulis. Gong ayah meninggal ngono. Terus gareng gong Kang Mas Sirna. Gong Petruk mati ngono dadine wis nomore tak hapus. Oh iya. Wis ora bakal iso SMS aku nek ora iso chatting aku nek. Omahmu omahe gareng omahe Petruk tak upakara. Ya. Reng apa? Bojomu tak ijabane ya. Ya wis ben kana ora apa-apa. Bojoku sisan gong, mole mlaku ndek wae. Bojo kok le mlaku ngene iki. Ora iso dijak ning resepsi. Lukoke sandal ya kangelan. Minggah dateng kayangan Kakang Semar. Ayo. Ah monggo pukulun kula dherekaken. Merdeka. Sugih Semar mati. Monggo lemahe Semar ki pelungguhe disewake karo Semar. Gareng ya ora ana, Petruk ora ana. Kekeceh sertifikat. Nah ngene gareng, "Yu, sertifikate ndi?" Mboten kaya wampleng-pleng ngono. Nek ora anarkis ora entuk dit aku. Ning kok sepi ya suwe-suwe. Kancaku sapa wis jajal. Ora ana kanca omong-omongan. Monggo nek aku biasane nek dong ra ndek kanca nang ngene gareng. Gareng pas aku selo terus jagongan gawe kopi ora ana mung dicemplungi awu. Sing penting wedange ireng. Terus cah loro kangsenan nang ngene Petruk. Tekanane Petruk gawe wedang jagongan ngrembug politik, ngrembug calon lurah, calon dukuh, ngrembug kriminal. Wis werna-werna dadi seneng atine nang ngene iki. Karo momone sapa wis jajali. Jan ngrekoso uripku nek carane kaya ngene. Nah aku arep nusun ning kayangan monggo ya ora ngerti dalan. Anjong ning kayangan terus njaluk tuluk. Semar ki mau cerita duwe sedulur tuwa. Catu Goro. Siwa Togok. Iki nek ora tak parani omahe, wah adimu diboyong ning kayangan to Bathara Guru arep dipateni. Nek Watogok ora nesu kampleng pok. Wah kowe iki wong tuwa dikelapori kok malah cengenges-cengenges. Aku ora ngerti Bagong buet. Wis nek ora ngono ndak Watogok ora melu perkara iki. Kudu tak lebokke nang masalah iki ndak ora melu. Wah, aku sing sowan Jawa. Watogok aku anakmu Bagong wae.
iku saknyatane gonjang seret winangun ingkang mapan wonten ing padukuhan Jurang Porong. Sinten ingkang kamadani padukuhan Jurang Porong menika ta warnane punakawan tlatah sabrang ingkang asring ngandhiraken sanggaring para nalindra saking tlatah sabrang. Nadyan tilas dewa parandene tumitah wonten ing Madyapada Kilurah Togog ya Kilurah Teja Mantri ya Sang Catu Goro ya Sang Teja Maya. Nadyan Raga Sarwa Kujiwa parandening mangke kasinungan bebeden luhur mila tansah sumpemut kelawan para nalindra ingkang patak angkara Budi Candala risa juga nedeng lenggah madyaning sak ngajenging Bali Wisma dinadhep ingkang rayi nenggih Kilurah Sarawita ya Kilurah Mbilung. Nalika semanten Kilurah Togog iriwasnya lenggah madyaning pendhapi nambi sawanipun ingkang rayi Kilurah Mbilung parandene dhateng wonten wiyosing pangandika kadhi wonten ingkang gemana musik kapenggalih dening Kilurah Catu Goro. Mila sikura mecah swasana Kilurah Mbilung Sarawita munjuk atur ngesanipun ingkang raka dadi kumang wijining pangandika ing dereng kababaring lisan. Sigra saya lepta sumanding kalilin hujan seret samar pamori soko sanyatane lunjang seret winangun obat manaluri renepto
mangu mangunggung kanduhan remang lerleno tanpa kanen yen tan tuluso Hamangku sang dia utama Nalendra muda wewuse Gak sawetara wektu Kang Togog wis lenggah neng pendopo. Aku weruh saka dalan gedhe terus mampir. Niatku mung kepengin mbok ajak pirembugan. Kaya adat sabene ngrembug gone awake dhewe arep ngenger ratu ngendi terus li arep mangkat yah apa. Lah kok dadi saiki kok malah aku tekan kene kok meneng wae. Nyawang karo tekaku ya nyawang ning kok kaya ora mbagekke kaya ora ngaruhke. Ngopo Kang Togog? Kok aneh? Ora kaya adat sabene. Lung. Aku meneng wae iki ora mikir perkara nggonku arep suwita karo Nalendra ngendi lan nggonku arep nganti karo kowe. Sowan marang Nalendra ingkang bakal ndak suwitani ora. Lah terus aku kira kaya wong bingung to, Lung. Bingung perkara apa? Kowe ngerti? Selasa kliwon kepungkur aku rak nenepi ning sumur tuwa dolomah kae. Arep ngapa? Golek kelabang, Pak? Ora perkara ngono. Sing jeneng wong Jawa ki rak senengane ya nenepi, tenguk-tenguk nggawa kursi. Tekan subuh. Lah kok aku tengah wong iki makler. Kowe iki rasa tekan sumur tuwae bendina makler kok. Aja kok tenguk-tenguk. Nabuh kowe makler kok kowe iki. Ha iya. Ha iya. Kowe kok ora seragam ngapa? Kancane nggo beskap kok kowe jaketan. Tok anggap latihan apa iki? Lah ya njuk ngapura ora. Mulane iso diseritekke ora. Aku ki dadi pengarep ki wis empuk lho. Ya wis ora apa-apa, wis kebacut kok. Potong. Ya wis. Ora masalah ora. Nek ora dikeki pengajaran ngono ndak sampe naik dhewe. Ngapa malam Selasa kliwon ngapa? Aku tengah wengi kuwi rak makler. Ngimpi. Aming perkara ngimpi kok tak. Ngimpi apa? Tak golekke buku 1001 malam. Cahidan ora anggere ngimpi kok mesti gathuke kaya ngono, gathuke kaya ngono. Lah mbok menawa nembus ra ya iso dienggo apa ta Kang? Ngimpi. Impenku kuwi nek tak itung klebu puspa tajem utawa kadara dasih. Terus aku ki ngimpi. Ngimpi apa? Ora kanthi kanyono-nyono kok nggone adikku Semar ya si Esmaya monggo ora udan
ora ana mendung dumadakan kena banjir gedhe. Banjir gedhe? Iya. Banjir gedhe nganti tak sawang adiku Semar, ponakku Gareng Petro iki padha kendang kapracondang kuntal kegawa banyu. Ning ming siji sing ora kena banjir kok malah Bagong. Karang kae cah aneh. Mbok menawa Bagong wis enda wis ngerti karo swasana terus mlayu. Ora. Bagong ki ya kena banyu. Ning kok kaya ora kuntal kaya malah sajake mesam-mesem. Ha terus Bagong ki tak bengoki gong. Bapakmu le, kakangmu le ning ora krungu. Ngono, bareng tak genahke, gong bapakmu karo kakangmu keli kena banyu, nangis ning pepangkonku. Gregah. Aku tangi saka lemak ler mau. Janjane ya ora tak pikir lho, ning kok pendak-pendak ora tak pikir iki malah cetha ning paningalku, ning pikiranku tansah ganggu. Monggo jaring wong tuwa padha ngendikake nek ngimpi banjir kuwi firasate ala. Lah iki kok aku biasane ora tau gagas karo adhiku wis moyo kok iki malah atiku kaya keronta-ronta ya lho. Terlalu iki. Terlalu piye? Mbah ya wis rasa digagas, wong jeneng impen iki kabeh menungsa turu ki nandang impen. Ning ra impen kira ana petungane. Petungane sing do percaya ya percaya, nek ora ya ora ana apa-apa. Wis to, ilangno saka atimu, impen ku mung kembange wong turu. Adimu Semar karo ponakan-ponakanmu ora ngapa-ngapa. Ngono ki wis penak. Ha kowe tok petung-petung kok petung-petung manut etungane wong tuwa. Nek ngimpi banjir ki bakale ana malapetaka lah. Ya wis, pikiranmu dadi goreh, pikiranmu dadi rongeh. Kowe ora tentrem, kowe ora iso manteng pangestimu merga dibebeda karo impen mau. Ning ketoke kok kaya atiku kaya ora penak lho. Ha pindah. Pindah piye? Tegese atine dipindah. Rasa digawe angel. Iya. Tratapan. Kok kaya lagu. Lagu apa? Oke. Tratapan Dik. Atiku tratapan lho kan. Ora, wis ora ana saiki lagu kuwi wis ora ana. Rasaku kaya ninggal jejabang ngono tepi ning Balumbang. Deg-degan ora karo-karuan. Ning apa ya, Lung? Wis ta, rasa ngeyel. Nganggere kowe engko terus-terusan tok pikir malah ora rampung-rampung perkarane. Rasa digagas. Pokoke tenang pikire. Yo gek golek Raja Sabrang disuwitani terus awak dhewe entuk bayar, terus mangane ora keteteran kaya ngene iki gak rasa mikir impen. Nek kowe mikir impen malah mengko saya nggrus awakmu saya kuru. Mongko kowe nek awake kuru ki terus apa wangun ana wong kok cangkem tok. Cangkem dungkulmu mlocot. Aku ndelonjor semono dawane kuwi. Apa ora gila wong do karo kowe? Rasa dipikir. Assalamualaikum. Sapa, Gek? Mbuh. Kok le dodok seru banget. Tangane sajake ampun. Nek ramah nganggo watu. Wah. Watame. Togok. Togok. Wah. Wow. Sama nang jero ora, wa? Kok kaya suarane Bagong ya, Lung. Dipethuk kono. Wah, ponakku tekan kene iku gak impene eneng apa-apane ya, Lung. Surasan dadak werna-werna. Tang samar pamoring sukma sinokma ya winayu wingasepi. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyuk. Sik lagi tak buka. Weh, boyo cengelmu kuwi. Wataga. Ha sing metu cangkeme sik. Nak kira nek ngemu boyo. Ngopo?
ana wigati wae ya tengko jero kono. Heeh, wah potogok sehat. Ya pangestu mule. Yen malegak legok trembilung kang sabuk bandil trembilung kang sarawita bektiku ya Pak. Yo tak tompo. Wah, klebon copet iki. Ade mbilung. Heeh, Bagong. Kok boroke ra mari-mari? Ya ditambani ra iso kok ya Le, ya wis semen karang ya wis tuwa. Gerak Bagong to. Heeh. Anakmu padha karo anakmu wong aku anake Semar. Lah iya. Heeh. Ngopo e, Gong? Asowan Watagok wigatine utang sing wingi rung disaur kok saiki wis utang meneh. Weh, aku ndek utang kok. Duwe no. Walah, santai wae wo. Aku sing utang wis santai kok kowe sing tak utangi kesusu-susu. Lho, jenenge ku walik jeneng wong utangi ya kesusu-susu kok ya. Nang apa? Lho, sing ana ngopo ya aku? Oh iya, Ding. Ya sari Watagok. Eneng apa iki, Gong? Sepisan ngaturake sembah bektiku katur si Watagok. Ya tak tampa. Wong tuaku. Heeh. Kaping dwi, waduh. Dwi apa? Loro, goblok. Oh. Urung-urung wis goblok-gobloke wong tuwa. Kaping loro ki sowanku mrene kwa aku arep matur karo Watagok. Watagok kok ora layat. Lho. Ana apa e, Gong? Omonganmu kok ndrawasi? Ora krungu ya, Gong. Adimu mati. Adiku sapa? Semar. Gong ora aneh-aneh lho. Le mati apa? Mau lagi ntis. Kowe krungu kabar lho? Ah wis disareke urung. Ora tak gone ngomong langsung tak glundhunge nang jugangan. Wis gandadarku kan wong layat aku males. Ora jane kuwi nek omong aja sembrono, sing tenanan. Wah, kurang-kurang bejane bapak ya adimu lanang dina iki sirna marga mlayu wae. Mlayu. Ora mung bapak ning klebu anakmu Gareng wae. Lho, Gareng ya iya. Petro ya iya. Padha lara wae. Ora. Kekurangan pangan, nek kurang pangan mbok njaluk makne gedhe tak kirimi. Ora. Ya arep piye-piye nake isih wis do di sawah. Oh ya syukur. Ning tak matur ya wae. Bapak saiki ora nang omah. Lah nendi? Munggah nang Kayangan. Lho, Kayangan ngendi? Surabaya. Surabaya. Kuwi lho sing ngene Bathara Guru kuwi lho adimu. Suralaya to. Heeh. Lah mergane critane ngene wae. Aku ora arep bangun desa. Heeh. Hah. Aku ki entuk sasmita iso rancak lek ku bangun desa nek apa kuwi jenenge dusun kuwi ditumbali. Tumbali apa? Pelem pertangga jiwa jambu dipun nirmala. Kuwi rak daharane dewa. Lah iya aku yo ngerti. Lah bapak terus matek aji
Pameling ngrawuhke Bathara Guru teka jeluk. Bapakmu soalé kakangne Bathara Guru. Jare kowe kakangne bapak. Oh. Jare bapak cerita iki kowe karo bapak karo Bathara Guru iki dadan saka ndok. Ndok sing gupak telek. Kulite dadi kowe, teleke dadi mbilung. Hus. Ora ana wong melu-melu kok disenggal-senggal. Ameng guyon kok padhe. Ora sok sepaneng kok ndak darah tinggi. Nah terus Bathara Guru teka. Aku matur apa anane? Pukulun, kula badhe bangun desa. Ning syaratnya kudu wonten pelemper tangga jiwa, jambu dipa nirmala. Bathara Guru malah ngendika ngene iki. Ulun gelem, Bagong. Kita nyuwun pelemper tangga jiwa marang ulun. Sebab pelemper tangga jiwa kuwi daraning para dewa. Uga sinebut jambu dipa nirmala kuwi ya daraning para dewa. Yen kita nyuwun marang ulun lan kita kuwi dadi siji. Iki rak tekan nggone gak wis. Dong ora kowe. Ya terus. Ning Kakang Semar kudu nyembah karo ulun, kudu basa karo ulun. Merga ulun dadi dewaning para dewa ki sing ora gelem nyembah, ora gelem basa karo ulun ki mung Kakang Semar, ya Kakang Ismanta. Ismaya. Aku rak lara ati wae. Mergane bapakku derajate didak-idak. Ora trima. Bathara Guru tantang. Wah, kewanen kowe. Ning nyatane ya wedi karo aku. Bathara Guru metu njaba. Aku metu jero. Wah iya. Bathara Guru metu njaba nglumpukke para wadyabala pirang-pirang taos asik. Kok iso menang karo dewa? Bapak wis paring dawuh nek ngantem dewa dodo medun karo nyembase. Dewa sembahi apik antemi modar. Kocar-kacir. Nah terus Bathara Guru maju nggawa pusaka jenenge sapa? Cis Trisula. Bapak terus nang ngarepe Bathara Guru nek Bagong arep tok pateni aja. Bagong lagi arep bangun desa. Monggo ndak Bagong disalahke masyarakat. Aku wae gawanan ning kayangan. Gareng yang ngono, aku wakile Bagong, gawanan ning kayangan. Petra yang ngono, aku wakile Bagong, gawanan ning kayangan. Wah. Iki mesti bapak karo Gareng karo Petra dipateni karo Bathara Guru. Lah terus kowe mrene ngopo? Aku njaluk Siwa Togok ngamuk ning kayangan. Yo ayo. Kusik to. Kuwi rak perkarane bapakmu karo Manikmaya to. Apa Togok ora Tejamaya to? Kuwi rak tunggal sak ndok to. Saiki aku tak takon, nek Ismaya dipateni Manikmaya kowe ikhlas ora? Lah aku akon kepiye? Aku ora ngerti perkarane kok. Oh tak jebloke wetengmu lho, Pak. Gelem munggah ora? Aku kira ngerti perkarane. Ki omah tak osase lho iki. Cangkemmu tak ambake lho. Gak turutan agak bangane geger. Mungsuh wong rada koclok ki nek ora tak turuti ngrekoso kowe. Piye? Ngene ya, Gong. Aku ora melu-melu ning nek aku bantu kowe tak bantu. Aku iki jenenge angel. Ora melu-melu kok arep bantu arep dibantu. Kowe munggah ning kayangan ijen. Ngamuk ning kono. Ngamuk? Nek aku mati? Ora. Kowe tak kandhani kowe iki saka sapa? Kuwi anake Semar apa Udu? Anake Semar dudu. Wah. Waduh. Tiwas tak ajeni. Udu kowe iki ora anake Semar. Mula kowe iki janjane anake Semar sing tuwa dhewe. Mergo Semar biyen medhun ning jagat ora duwe kanca bali munggah ning kayangan njaluk kanca. Terus dening Sang Rama Kanjeng Sang Hyang Bathara Tunggal ayang-ayangane Semar disebda dadi wong terus dijenengke Bagong. Mula sadurunge Semar ketemu karo Gareng karo ketemu Petruk kuwi kowe wis dhisik wis ngetutke Semar. Wah, ngono ta. Keplaki Gareng iki. Apa-apa kok arep duduk anarkis wae to kuwi. Terus aku kan piye?
Kowe munggah ning kayangan mergo wong kowe kuwi ya kena lara luputing pati, kowe ora iso mati. Heeh ya. Kowe munggah ning kayangan ning ora wujud kaya ngono. Wujud apa? Wujud satriya sing wangun. Ya nek tak dandani satriya pilih dadi sapa? Werkudara. Wah ya ora ana. Werkudara kok cendhek kaya ngono. Togok cuwil cangkemmu. Wong urung dadi kok wis apa-apa dicuwili. Ah ya. Engko nek wis dadi wae. Aja Werkudara ora wangun. Sapa? Anu Gak, aku pengen anu Sak. Wah, dadi Janaka. Janaka piye? Ndara Janaka bagus banget. Sadurunge ning kayangan arep mubeng-beng golek temon. Oh, cah edan ora. Wong wedok kedhepi katut. Wah, gleleng kok. Terus tak nek Tirta Pawitra maning suci. Ora ngerti Tirta Pawitra. Ayo Gak, isa ya Gak. Iso wae. Ning kok ketara wong suaramu kasar. Ora masalah. Sing penting bagus. Sara, iso. Jomplangke kursimu kok. Yo. Wis gek diwalik Gak, aku malah tratapan. Wis tak balik Ndara Raden Janaka ya. Terus kowe munggah kayangan. Oke, siap. Bapakmu, kakangmu, adikmu dislametke. Oke, ora masalah. Waduh dadi Janaka lho. Sadurunge ning kayangan ning Karang Kawidodaren. Oh, ngapeli Dewi Supraba. Wah, jan kowe iki kok ancasmu rencanamu arep nyelametke bapane rung kelakon wis mrono-mrono. Wis gak diwalik kok, ngampet ambegan. Hah? Ngampet ambegan. Sorry ya, Gak. Wis bacut metu kok sorry. Edian. Panganane buatang apa ya? Ambune kok kaya ngene. Hei, guys. Wis tak suwunke kersane Gusti muga-muga kelakon yoga. Muga-muga nek wis kelakon mengko ndang-munggane kayangan bapakmu slametno. Nek dadi bagus ora gleleng. Nek gleleng aku wegah tak copot le dadi Janaka. Wis tot. Sak jeblok wetenge Gok. Wak gogohi cangkem. Ya wis. Patang cangkem kok patang dim. Patang dim dengkulmu mlocot kuwi. Wis. Ya wis tak dongake muga-muga kelakon penjangkamu. Wis kok gleleng tenan. Wis kok? Wis. Aku nggawe kaca pengilan. Duwe nang jero kono. Cedhak meja makan. Wis. Janaka kok biasaan. Tegep. Wonten dawuh Raden Janaka. Sing mburi kuwi sapa? Niki Bilung. Manten dawuh Raden. Wong kok kaya pentolan korek. Kudu sabar, nek ora sabar ming keloro-loro. Wis nek carane ngono kuwi kowe munggah ning kayangan ora ana wong elek-elek, ora ana wong dewa sing elekake mergo Janaka kuwi mlebu metu ning kayangan. Iya tegep. Mbok wae dhisik wong aku ngerti kowe nek kowe iki Bagong kok togak-togok. Men persis e, Gok. Gok meneh. Men persis e, wo. Wis kono menyango. Tegep wonten dawuh
Aku tak munggah ning Kayewangan ya Teguh. Engko tak mampir Indomaret. Juwana kok cenanangan tekan Indomaret ngopo? Tuku tisu basah. Ndak ora ono sing dinggo lep. Tinggal lunga ya gak jeli aku wis. Wong kok marahi mangkel mbilung aja kaya ngono. Iwang bikulun jagat giri pratingkah iwang bikulun naradu kula ingkang wayah pun jangan nongko ingkang jangan nongko kae sambel nak malu bro sumpah mikir panganan ki to jangan nongko kae sambel kok nganggo kerupuk wah brutu lah wah jas kowe duwe ra kok ora ngapusi lah karo madang sik Janaka kok madang Janaka ki poso iya Teguh wis gawe mangkat Iwang Bikulun Naradu Iwang Bikulun Bathara Guru kok Narada terus aku kenali apik ming karo Narada Iwang Bikulun Kanika Putra Iwang Bikulun Bathara Guru Iwang Bikulun Bathara Brahmaya Madipati penyarian Kak penyarian Pak Cari wudu dewa penyarian kok Pak Cari kula ingkang sowan pikulan edan Janaka apa? Tandhe ketak ketun tandang ketak tulun tandhe ketun tak tulung jelang undang lang tandhe nak tulung jelang tandhe lang tak tulung tandhe tulung tak kuntan tulung tandhe tulung tak kuntan wah lali aku Janaka